L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Zonko Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, Papanlo Rotinin Kementerian Sosial Saken en Volkshuisvesting, Sosafo, Westi Pangun. Ona tinarepo tanggal 3 Agustus ring wis kepungkur, para pegawai pembangunan wis tumeka ana ing pungkasane sing dhuwur, tujuane iki sakjroning setahun kudu wis dibangun ake. Rinaldo Dosh sing duweni inisiatif kanggo miwiti beweging pusu supaya bisa bantu para nom-noman karo pepalang. Anak nom-nom podo crito ana ing film motivasi tentang kekuatan tujuan, pengalamane lan peraturan-peraturan kemajuan supaya bisa tumeka pribadine utawa tujuane perusahaan. Peraturan ID Card 2018 bakal diowahi The National Assembly wis mutusake persetujuan iki ana ing tanggal 2 Agustus sing wis kepungkur sing disetujoni karo 45 pitingan. Karo owahan iki tujuane sing wajib ID card sadurunge taun 2020 wis kudu duweni ID card. L'espetiodi dis na granlanti coranti pristeri fu comunicasi dins Suriname.